Yes. Dasar wani tosu lestio. Ayo Mbak Is. Konco-konco Bintang Production. Bintang Production. Nggih. Sowan daleme Pak Supardi Ibu Sri Sumanti. Nggih. Wonten ing Kaliwaru RT 1 RW 14 Kampung Awen Gunung Kidul. Gunung Kidul. Pun pirsa dereng Pak Pardi ingkang pundi? Kula. Lah ya jelas durung. Urung kok bangga. Sing pundi niki? Niki nggih. Iki wis rene lho kok. Lah bareng macak pangling kok aku yo wah tak kira dalang nganten niki wau Pak. Pak Supardi. Lajeng menika Ibu. Ibu Supardi. Ndhaupaken Kang Putri Mbak Erina. Mbak Erina Dwi Astuti. Nggih. Niki putri nomor 2 nggih. Nomor 2. Nggih. Insyaallah ragil nggih menika. Insya berarti Napa nambah enten melih. Oh boten. Rencana enten melih. Maksudnya adike Mbak Dwi ngono. Ya mumbuh nek kuwi. Dawuh kalian Mas Chandra Setiawan Bayu Pamungkas. Ngaten. CSBP. Apa kuwi? Chandra Setiawan Bayu Pamungkas. Oh, kalian Mbak EDA. Apa kuwi? Erina Dwi Astuti. Putra Bapak Suharno kalian Ibu Surati ingkang pundi nyuwun ngapunten. Pak Harno, halo. Pak Harno, halo Pak Harno. Pak Harno. Oh, nembe salin. Oh, Nggih. nggih nggih. Ya. Kayung yo ning sona mreng. Terus pati ing sun Kasugoto tamu besan sedaya Mbak Iis. Kasugoto tembang sinom katur kagem kasepuhan ingkang pinarak lenggah. Kantuantu donga pangestu katur kagem risang pinanganten kekalih. Saking jumuk. Ngerti? Jumuk napa jumuk Pak Bu? Jumuk napa jumuk Pak? Jumuk. Nek jumuk ki njipuk. Jumuk. Nggih. Kataraku doa
pundi-pundi ambil ijo angin aja Mas Angga entek gong we ya Mas. Nah ora usah nyang kucing garong. Mboknya Ora usah. Nggih. Sampun. Nimas ayu ayu padha. Ya engko sik kok ya rasaken mriki. tiwas aku seneng wis. Wah, urung kok padake cah enom mek Bas. Umpama sliramu sekarang melati aku kumbang idam sari umpama sliramu marati wong aku kan bakal ngliwati monggo diajak entuk kesenengane sing ngono kuwi mesti. Lah ya kaya ngene iki diapusi wae gelem. Kok diapusi. Mbok kenalan asmane. Kayak wedang pait wis purun nggih teko. Asmane sinten kenalan? Asmane sinten ingkang menika? Mbah Wagino. Mbah Wagino. Saking Jumok. Yuswane pinten? Umur. Nembe 7 dosa 7. 77. Nah, kula tak nyuwun pirsa di usia 77 nyuwun pirsa cita-citane napa? Lah mbok menawa duwe cita-cita napa? Mlebet surga, Mbah. Mlebet surga. Nggih. Nggih selamat dunia akhirat. Amin. Amin Allahumma amin. Aduh. Kok rodok saya nah, nggih ngoten. Mriki kiyambakan apa kalih Mbah Putri? Mbah Putri pundi? Pundi Mbah Putri niki? Mbah Wagino Putri pundi? Era macem-macem. Ngapunten nggih Bu, lha kowe ya ora ngomong. Ora apa-apa, kowe Mbah Wagino lanang aku Mbah Wagino wedok. Mriki Mbah kula kalih kula Mbah. Ndak kira. Mriki Mbah. Nggih jejer ngono karo si Kakung nggih. Alah. Kong saged nyanyi. Saged nyanyi mboten? Lenggah mriki nggih. Ya Allah. Yo halah iki Silpi 15 tahun yang akan datang. Iki malah ketoke udah Silpi. Iki Rara. Nggih lenggangen. Kowe yang sing cedak-cedak kalih Kakung. Mungkin nek kalau saya ambil gimana Kakung menika? Lah. Untuk Malah diloske. ngersakaken lagu, Kong. Napa kok ngremene?
Derek mawon. Mbok menawi kenangan kalih Mbah Putri lagunipun Napa zaman yang-jangan Nggih. riyen napa? Apa Buta-buta podangku? galak Apa? salahmu. Kok buta? Napa? Napa bojo loro? Lah Mbak Putri niki napa nika to kok jane? Oh, lah kene kok Mbak Putri niki. Oh, iya. teman Facebook. Jenenge yang selalu tersakiti. Terus ke ya, Mbak. Nali. Ya. Kakang saged, Kong. Mbah Warsik. Mbah Wagino. Mbah Wagino saged lagu menika? Mboten. Tutup sithik, Kong. Nalikane Nanti mati ora bakal lali. Lakae lintange mlaku. Kanca-kanca Bintang Production, Makarya MC Pro Audio, diabadikan teman-teman dari video syuting apa Mas? Lare Jawa Production. Galo. Ayo Mbak Igis. Dimana sigarane ayo bangun negarane. Sinek senintane luku semono janji prasetya ning ati. Tanes aku mandeleng netra rinoso rasa rasane driya. Monggo. Ladala. Galo. Tidak lupa disapa yang ada di luar. Iya, VIP. Nggih, kok VIP toh? Kayak antri potong rambut ya, Mbak. Ya ora kok Nggih. ya. Pun pikantuk unjukan nggih, Mas nggih. Snack sampean aman snack. Nggih. Engko le nyanyi kon teko kono jare. Karo ngatur lalu Lah lintas. nyebrang iki kok ya. Ning aja sing iki. Angel piye? Ketut truk wingi ndak. Perang to saya. Nalikane rangen dalu atiku lama-lama sira wong ayu. Nganti mati ora bakal lali.
Ngawen. biasa. Kapan newon? Aku ki semen lho. Lah iki lene ngawen. Oh iya, Nah. kapan newon ngawen. Nah, Nggih. ngawen iki nek kidul kono ki Watu Sigar. Nek kene Kaliwaru terus Kali Lunyu. Nah. Nggih. Matur nuwun ya Mbak Iis.